Sampean gue tua lalian kebiasaan. Umbat mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Umbat mikir tagihan, ngopi-ngopi masih. Umbat mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Ngopi masih. Yo. Kafe Amar Koking si. Pak. Sampean-sampean wis rungu ta? Oh, Bapak. Dita iku lho, sakulan gak metu 15. Cuk temen sampean iku. Bahaya iki. Iso-iso arek iku melu ritual sing gak kena. Wedi aku. Wong lanang kok gayane gosip, rasan-rasan dodol omong karepe apa? Duh. Iki duduk rasan-rasan. Iki duduk gosip lho, Pak Sur. Lah terus apa? Iya, Pak. Wong bapak Dita dhewe lho ngomong, leben bengi ku omahe ana wong guyu. Kapan? Sampean wis tuwek lalian. Kebiasaan. Iku lho, sing ora sakit teko iki. Ah, iso aku lho. Aku melakukan kok koyo ngono. Iya. Neng, aku pesen kopi pahit. Taruh gedangnya satu siji ya. Dodit, cek ake ono acara ta? Enggak, Neng. Ismar. Rungu kan sampean? Iya. Pesen piro iku mau? 100. Dit, tak kandani yo, kon lu digosip bapak-bapak iku. Digosip nopo sih? Jadi nek kon gak metu omah sak ulan mergo nglakoni ritual gak genah. Walah, ono-ono ae se wong-wong iku. Cok tunggal aku mati. Iya. Lah apa teh ini? Pak, sampean sing genai. Cek iso sampean gawe berita hoax koyo ngono. Ngangguren ta aku gawe ritual sing gak ngenah koyo ngono. Iki lho Dit sing ngomong. Lho kok aku Pak Surya iki lho. Iki lho. Lho kok niku. Pak, aku iku males metu omah. Aku ndelok film horor, film drama, film banyolan, ngakak-ngakak aku nang omah, Pak. Lho meneh sampean ono bioskop ta mung? Enggak lah, aku gawe HP sabar isu awan bengi. Tae, aku gawe paket nonton sepuasnya dari Telkomsel. Iku lho sing mek 20.000 sak wulan. Ya murah sih, iso nonton sepuase. Berarti sak ben bengi ono suara ngguyu ku suaramu tadi. Yo iya, suaramu. Tak kira demi Dit. Anggane ta, dadi wong kudu seneng gosip. Wong lanang kok senengane gosip, Pak. Yo ngopi gak gosip gak enak to. Wes. Oh, iki gedang kopimu sisan di. Pam dianyar gawe sepatu mangane sate ngombene es degan. Nek bayar 20.000 iso nonton film bareng sak puase sampai sawulan. Wes. Aku katene ndelok drakor sik. Yo wis wayahe iki. Iki tak bawa yo. Ben situ tadi. Wis, kayak bapak-bapak. Wis yo, tak mulai sik. Hati-hati, Dit. Hati-hati, Dit. Hati-hati lho. Selana apa mana? Lapa mana? Hei, belok niku.